Salam kebajikan. Kaya dikumpliti ya Kang Bawur. Ya dasare Indonesia agama ora siji ning Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi tetap satu. Iki ditimbali ning endi, Tru? Iki katimbalane ora luput desane Sidabunder Lor. Ah, Sidabunder Lor ya, Tru. Heeh. Desane Sidabunder ning grumbule Sidabunder Lor. Desa Sidabunder Kecamatan Puring Kabupaten Kebumen mapan wonten ing Pendhap Agung dalemipun pepundhen kula Bapak Trisno Miharjo dalah Ibu Sutinah. Kajate apa dong? Kajate walimatul ngaurus. Oh, pernikahan gue arek ngriko kena rek. Iya. Kaya gue ben dadak ditulis. Aku ki wong lalen kok nek ora ditulis ya lalen. Lah sing palakrama sapa, Truk? Ingkang palakrama menika Mbak Sutriningsih kalian Mas Taufik Hidayatullah. Panjurung donga kula dhateng pengantin srimbit mugi dadosa kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Lan penyuwun kula Mbah Trisno Miharjo anggenipun nimbali kula sak kanca rombongan mugi dipun paringana berkah wit nimbali kula mboten namung sepisan menika ning witrumiyin menika keluarga besaripun beliau tansah tresna dhateng kula matur suwun nggih Mbah mugi panjenengan tansah dipun lintu amal senipun panjenengan langkung berkah pinaringan panjang yuswa murah rezeki lan slamet donya lan akhiratipun amin Allahumma amin. Boten supe kula ngaturaken sungkem pangabekti kula katur konjuk dhateng pundhen kula Bapak Kade Sarno. Sak jonjang perangkatipun sak lembaga desanipun BPD KMD Ganjib Banrat tokoh agama lan tokoh masyarakat pemuda Karang Taruna wonten Sidabunder mriki. Para kompincang Samatan Puring Pak Camat Pak Kapolsek Pak dan Ramil ngaturaken genging manuwun. Bapak Syukur Pak Lie pengantin matur suwun ugi Pak Kartoswito Pak denipun. Mas Sugino kakangipun pengantin matur suwun, Mas Admin matur suwun, Lilik Ganjel matur suwun. Sampun nyengkuyung, Pak, diojari wengi iki wayangan ning mung le campur sarinan sore sadurunge wayang jejer karo goro-goro. Ah ngono ya, Truk. Beliau pundhen kula Mbah Trisno niku kelingan karo wayangane Ki Martowarsono Suwargyawit nanggap wayang ora mung ngagek iki lho, Kang. Mbah Wito Kedumbunder ya nate ditimbali. Oh sing kondange Kaki Wito Kedumbunder bener. Ki Martowarsono ya nate ditimbali. Terus awake dhewe ditimbali ora mung ngagek iki wiwit biyen jamane si bujangan ya jaman keliru dina bareng wis tau ditimbali rene. Lah tenan Truk, aku ning kene kaya ning gone keluargane dhewe kok. Aku ning kene kanca sekolahku ya akeh. Biyen ngerti jaman aku cilik biyen nderekke karo Ki Martowarsono ning kene wah. SMP kelas 2 aku wis melu wayang Kang Bawor. Ya kaya barane anakku kuwi lho sing nyaron lho. Mulane ora mokal Mbah Trisno ki gandeng ngerti karo perjuanganku biyen. Piyambake paring dawuh, "Reng, sesuk ning nggon aku pokoke anakmu lanang kudu melu tampil." Ben kanggo srana nyambung sejarah arep dikaya apa? Sing jenenge garing ya tambah umur, tambah tuwa. Dimen bisa taruna ngungkuli bapa. Ning ya gue bocah ku anu tes isinan. Apa maning ngangger sinden kae mangkat. Oh, sangat. Langsung ngelokro mau bapake ngene gitu. Niliki calon mantune jare mau. Wayang awan apa temenan? Oh ya temenan. Wah senengane kok ngubupi Kang Bawor ya men semangat. Dolanane aja HP bae ya. Mongkon ngapalne dolanane game-giman banget ketemu karo Vigo. Tatringgo. Yuh tanding ketemu karo Kokoh Jodoh. Beda karo nyong ben belajar ben urung diganggu HP sih ya. Ya dadi tes wajo. Diojari klasikan kaya Ki Martowarsono iso apa ora? Dayeng nyong.
Ning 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 nong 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 nong. Aja langgar penajagan pinter kudu teng nabinya. Aduh yono tanembang aku iki maning jenang selo wader kalen sasondera. Nganggo kagok ketanoman ya, Truk. Ya, Kang Garing. Jenang selo wader kalen sak sonderan jenang selo kuwi kapur. Wader kalen kuwi sepat sak sonderan wis mastani ngapuranto yen wonten lepat kawula. Ning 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 nong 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 nong. Aduh yono tanembang gaku. Kroncong asta piting alit welut kono. Kroncong asta piting alit welut kono. Kroncong asta kuwi gelak. Piting alit kuwi yuyu. Welut wono kuwi ulah dadi do sumlang wong ayu sun lelo-lelo. Jajal Trismi nembang sing kaya sinden jaman biyen. Sengkoke tiru Saria. Nganggo jineman uler kambang irama sepisan lamban ping pindho dirangkep. Ayo nduk, ngopini sepuh mengko bar iki. Hati sindene iki nek urung nembang kabeh gara-gara aja dilereni. Trismi klasik, Mbak Deska rada klasik, rada zaman sekarang. Kenti sing super hot, tekan wetan kae sinden sing rondo ya sing rada hot meneh. Lah nek wetane meneh wah goyangane. Dadi sono pacane dhewe-dhewe kok. Ya iya. Umpamane Trismi nanyong kon goyang super hot. Mbok ngante kerungkep. Lah iya wong anu kegeden bokong. Kenti barang anggar ngibing super hot ora dadi kegeden tremes mbok kerungkep. Temenan, mau kaya panggalan gede dhuwur. Yo Trismi, ki ujarane kon ana paksonoane kok nyong bar gara-gara arep model paksonoan nyong. Darane ora caye ngapa? Ayo ayo sing magerel. Yo, ya. Mudane sang Prabu. Spesial katur konco seniman Mas Panggung Mas Immanuel monggo. Yo. Saya Gotong royong nyambut gawe. Ngibinge kaya koyen wong ayu Kang.
kanggo pedotan kang gawa gandang wis kaya suarane sindene Martowarsono kaya suarane Sumyati mertuaku mbiyen kaki sono kuwi ngareng mertuaku kaya seneng sisum karo parikane sing kelingan yo iki benduk nggih ora melu butuh melu arif nggih sirabot gune lemes gegere bengket tambah tua ora tambah pinter biasane tambah tua kowe tambah kaken pikiran seneng sisuk dan temenan ayu Sasen limo berjuang bangun negara Brambang sasen pitu berjuang kudu bersatu